Lho, iki Bagong karepe piye iki? Kok digake tengake arep ngapa meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Ayo karang ora dong basa Inggris kaya ya dimaklumi ya terus. Iya. Mbah apik ki mau. Pancen yo sengaja nek pancene sing ewuh mantu ki ya lagune lagu kaya ngene iki nggo pitutur. Aketang pinanganten sak karone iki wis do ngantuk. Ning nang kamar ki do ketap-ketip karo do krungokke lagune. Ramatus katon tejane yen brombong katon mencor. Dong apa apa? Brombong apa mbombrong? Apa mbabrak? Aku ra mbeseni ya Mas ora. Nah, deneng iki ngerti kok aku posisine penanten ngerti aku. Do ning jero. Mbok arep nundung bojone kaya. Kula senengane ora. Kaya entuk harapan. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Terus mantene wedok miring ngadep bojone. Mas aku aja lali ya Mas ya. Ora. Nalikane nandang susah sapa sing ngancani? Biyen dek susah sing ngancani aku to Mas dudu. Wah. Langsung padu. Melites botol nek ra gelas mencelat ya muga-muga ora ono apa-apa ya Reng. Ya saiki diaturke sing ndangdutan ning iring awake isine tentang percintaan. Wah ya ono akeh. Aja kuwatir. Birunya cinta. Mbok birunya raimu wae apa piye kon gawe biru apa piye? Keplaki ora biru kabeh. Lah piye? Ayo sing Jawa kok birunya cinta. Surup surya wengine wis teka mripatku meremelek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongsoni Mas pranyata tansah ngleledane lala neni. Wah apik banget terus. Ming kanca-kanca iso ora ya Reng. Ora ngece kowe iki. Ya pentuk kowe kok. Kanca-kanca jaluki lagu apa-apa mesti tanggam sasmita. Monggo. Dibukani saka Bonang. Bukane saka Bonang. Ya, monggo dados sindene Krokur. Monggo. Nene tantil Reng.
kedua kakung tok. Ayo mikir dicedhake. Ayo. Iya. Surup saya wangene wis teka repatku marang melek tansah wiwit rasaku tarsaku mawon kaya wong bingung. Apa kok enggak tadi? Waduh. Kowe iki nek Gojek mbok mulat swasana. Ndara Janaka wis lenggah-git mau ngenteni lemu tetembangan. Kok malah kaya sing ditanggapke. Ngelanggam. Iki ngerti aturan ora? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis sing mburi matane mendono ngarwani kowe. Jan matane gedhe, Mir. Ora iso kedep. Mak tutrak ngono to. Kandan-kandanane ngeyel. Kakang Semar. Kula. Mrene yo Kakang. Ojo ketunggul nggone gegojekan. Krungu ora galo ditimbali ndaramu. Nolo Gareng. Non. Mrene yo aja ketunggul gegojekan. Krungu ora timbali ndara Janaka aja gojek wae. Petro, Nun. Mrene yo aja ketunggul gojek. Krungu ora Gong timbali ndara Janaka. Kowe omong wae, tetembangan wae. Semar. Nun. Mrene ya Semar. Nggih, sendika. Pancen bocah-bocahane kandhane ngeyel. Nolo Gareng. Non. Mrene ya krungu ora kowe doan kandhane ngeyel Petro. Nun. Rene ya glo, kowe iki ngeyel kok gong kandhan-kandhanane ora. Ki aku nek ora ning ngarep ra ketok iki ketoke. Semar, Nun. Mrene ya Semar. Wah, pancen kandhan-kandhan. Nolo Gareng. Non. Rene ya. Weh, aku bareng to. Sorry karang ngene ya, saking mempenge kok ya. Petro, Nun. Rene yo nggih, Gong krungu ora kowe. Ayo. Kandhan-kandhanane ngeyel. Ngopo kok mencolot-mencolot? Aku kok kaya wong ra ketok ya. Kok anggere aku ki Bagong. Nun. Mrene yo. Rasain kok. Plus. Semar, Nun. Kowe lah. Ki nek ora nutupi Semar ora iso entuk nggon. Sendika. Ketoke kono mau lirih ya, Mir. Bagong, aku anggere engko aku ditimbali. Wes. Nolo Gareng. Non. Rene yo. Nggih, sendika ngestakaken dawuh ora. Ya aku mung kari ngenteni titi mangsane kok. Bagong, wong lho titi mangsane. Brus ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak, mbok kakang, mbok sapa-sapa nek nganti ki aku ditimbali ndara. Bagong, aku mesti ngamuk. Balas kabeh.
Ora krungu. Ben nek ora sadi kandhani ben. Ben remuk ndase. Semar. Nun. Weh lah. Saiki mung aku tok saiki. Iya. Ditenono. Nolo Gareng Sendika Ndara. Petro Sendika Ndara. Nyedakne. Oh kae. Lho, ning ngarepe Ndara kae lho. Milang-miling. Men dundang Ndara kok ning ngarepe Ndara. Bagong. Non. Mrene aja goceng. Mati dening aku kowe. Ngguguk karepe cek. Wedhus. Arep dibales minggat. Meneng wae, Truk. Ora usah omong. Ora ono ya. Dene ndi ya? Andhake Ndara. Gus, sami ndelik, Gus. Mboten purun nderekke sampean. Lha muni ora sudi nderekke Ndara Janaka. Ora ngawur. Ah, mati sing aku. Modar we. Ya ora banget-banget kok karo bapane kok nggacul nggon weteng. Sus kowe. Ya. Aku ya ora krasa arep dibales. Terus aja ngetak lho, Terus. Oke, tak anteni tekanku. Yakin mbok tekan sesuk-esuk Petro urung tak. Ku anteni ae. Wis, Bu. Bu kapan? Dek wingi, Broto Ida wingi. Aku matur Ndara Werkudara kae kowe menek gedhek. Nibane ndasku to. Kan wis tanggapan wingi. Ane ngisi lara seprene. Rek kowe ora gak aku Truk. Nek Truk moh wis Bu wis Bu. Salim dasmu. Wis aku ora kenal karo kowe aku. Ayo. Semar. Wis aku wanten kowe. Semar kok njur plek ora. Nolo Gareng. Setan iki. Bapakne ora entuk ngantem kok tendang bokonge ora. Mar. Wis bapak kowe ngopo to? Ya, kuwi anak sing ngabekti kok. Nyo. Wah. Udus. Gawe marem wong tuwa iki tak ming sithik tapi mak kluthik ngono le joget mempeng modar kowe kepleset ora. Kapokmu kapan? Gene ya ora. Janeng yaning nalaka ngadi langit Mambang pantepasulang pamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Raden Prayitna Semuriris Semuriris eko balik Kakang Semar kula Ndara Nolo Garing wonten dawuh Den Petro wonten dawuh Ndara Bagong wonten trimbalan ing dawuh Ndara rumangsa susah Janaka krana ngelingi lamun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka wakyaning mangsa kala dina iki durung antuk pepadang Kakang Semar menyang endi tindak ing Kakang Mas Werkudara Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding Panakawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lan panggraitane mula paringa dawuh kelawan Arjuna Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyang endi yen pancen isih sugeng Kakang Badranaya ndak aturi paring dawuh nanging yen wis ora ana Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi sampeyan niku le menggalih kedawan le menggalih kejeron sampeyan paring dawuh Ndara Werkudara tasih menapa mboten ya isih no Den mergi nuwun sewu kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tasih kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake. Lah kok sampean paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampean apa? Terus Bratayuda sesuk pripun Sobi? Ora mandheg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun ingkang raka tasih kula apal. Kula niku apal. Mesti pendak-pendak kula titeni nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa nek kisah saking kasatriyan mesti bali teng asal mula-mulanira tegese piye mapan wonten ing wana Tik Barasara papan 15 taun bungkus disetrakake dening Kang Rama pun Prabu Pandhu Dewayana miat langening kalangwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sora tetahan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga jagat Dewa Bathara Kakang Semar nganti ora tekan semono Janaka nggone menggali mula ora usah dadak kesuwen mapan ning Karang Kadempel ayu derekna laku ning Arjuna prapta ning tengahing wana Tik Barasara papan panggonaning Kakang Mas Dut nalika isih wujud bungkus disetrakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana Kakang Latmara Sang Arjuna semono kang kamanungsan
Kresna sinayang manggulung mintunaken dewi kramanira kang mitraning asta aning asta Arjuna wonten maring adawu nadyan rada randhat pratanipun kakang ana ing Karang Kadempel siadi nembe wae jengkar nggih arti ndak menyang endi Koko Prabu bingung raos sing manah kula ngupaya dhateng Kakang Mas Werkudara tumunten kula sowan dhateng Karang Kadempel nyuwun pitedah kaliyan Kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lupya ingkang sampun kelampah. Kakang Mas Werkudara menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing Wanatik Brasara. Papan anggenipun Kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun setrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Panduswarga. Gangsal 12 taun gesang wonten enten ing Wanatik Brasara Koko Prabu. Gunjan kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang maweh gandrung. Kakang Semar, kula. Apa ya bener mengkono? Wong niku diwenangake mbudidaya. Wis wong salwangsul pendak-pendak Ndara Werkudara kesah tindak menika adat saben ming mapan wonten ing Wanatik Brasara merga alas niku gedhe tumraping Ndara Werkudara lelabuhane tumraping Ndara Bratasena. Iya ya Pak. Mulane kuwi kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Ndara. Kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Gus. Pun mboten sakokean gunem tanpa guna monggo dipun prepeki. Sapa Gong? Alas Tik Brasara. Aku diperpek iki maksudmu piye? Ya maksudnya diparani ngono lho. Monggo Koko Prabu ayo. Yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga Werkudara tenan mapan noning Wanatik Brasara. Arjuna kula wonten maring adawi tak kanthi yayi. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu.
asma Bang Wangarana dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sakatar kene dongane engkong ler wewusing dene panca Bebetoking ayam wana mrak manguwuking pagagan Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng kulup Bratasena aja kaget apan ulun ingkang boyong kita anggone nglakoni tapa ana ing wana Tibrasara prapteng tengahing pulo alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan lan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra. Wah, ora pangling kaya Ruci Bathara Dewaku. Yo, pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita. Apa wigatine? Dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan Ruci Bathara ana ing tengahing segara ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan indah. Dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbange ana ing jagat. Nggih, apa to sababe panjenengan ulun boyong kelawan jeneng kita nganti prapta ana ing pulo cilik ingkang dadi papan dununge Ruci Bathara? Sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurning wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi. Apa to sababe nalika semana ulun paring sakabeh ngelmu iku marang jeneng kita? Sabab ya mung kita siji-sijining satria ingkang bakal sinampiran kinarya srana tentrem jagat saisine. Ya mung kita wajibing satria ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan mbuya bakal sangga runggi nggen kita bakal napakake jiwa kasatriyan manglurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat. Kejaba ingkang kuwi nggih gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake lawan jeneng kita dina samengko. Tanana liya mung wujud wayu katentreman. Nanging kita aja nganti bungah. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Kewajibaning satria ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane. Ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawigung nggih Werkudara. Pramara remangos wamyong ambreng ngengkati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangolati surya mangrang sang wayah hamara waryanto wah yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo Ruci Bathara guruku. Mula kake paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine. Mara tata-tata kita tampani wahyu katentreman.
gunjang kanjing langit kelap-kelap aton lergin sanging risang mawe gandrung Ruci Bathara Werkudara kepiye sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu Ewu hoyo nggonku bakal matur kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan nggonku nglakoni tapa brata tingkemna netramu sakedheping netra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara kedheping netra wis prapteng wana tik brasara papan panggenan Sang Werkudara ngene palampah tapa anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajan nggih Sang Hyang Pikulun Jatimurti Laruta sakaing godha Sang Kurakala yen namutusa Sang Sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing tik brasara alaku tapra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku tapa nanging kena ngapa kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyong marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman keparingane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggih ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalalane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gendeng yo mrene wah nyedak iya gawe wiranging wong gerak sing akon sapa ngorak-arik kayangan mergo goleki bapak goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat Trana-rada nganti keplayu pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer wah bapakmu ki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok wani karo Bathara Guru pengen ora tentrem uripmu wah kandhan kusik wani nangkis Werkudara kata-katane ditangkis gini
Kose aja nesu. Wale ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru munggo gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pawer. Ya wis. Rasah nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Umurene yo. Ngrembe golek ibu kok ibu murene. Oh, gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nendi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak. Entuk. Wis kaya Petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kewengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturi panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akekku. Werkudara tindak mrene. Antasena, Kaki Guru aku nyuwun pangapura ya Kaki. Sepira gedhening keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh, waton bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbuya apa nggih. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kaki Nrada aku njaluk pangapura. Ora apa-apa. Aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku kebelet iki. Kaya bocah wingi sore dadak nggembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Lah bocah pancen ya kaya bapakne jebles ora beda. Iki anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ming ngeranti tata krama. Wis ora apa-apa wong bapakne ora di tata krama. Werkudara. Nggih. Ulun melu mangayu bagya. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kundur makayangan. Antasena ulun kundur makayangan. Sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura. Werkudara. Nggih. Si Adi saka ngendi to, Yayi? Napake ketrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Iya. Entuk gawe. Entuk Apa, Yayi? wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh petungen. Aja mantun tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atene suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani wong ora sok ngeyel to, Ndara?
Wah, Ndara Kudara ki nek ngono kuwi pikantuk wayu, Ndara. Entuk Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara. Entuk nulakaring Syukur. Syukur Den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Lho, iki Bagong ki karepe piye iki? Kok diketengake arep ngapa meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabehe, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap.